Loh, iki TKP jembatan Ketok yang sedang diperbaiki boloku ya. Nah, ya iki sing garai dalane ditutup, ada terjadi rekayasa lalu lintas. Nah, ya iki bolo jembatan ini. Untuk pagi ini masih belum ada kegiatan. Mungkin kok rada-rada awan boloku ya. Ngenteni rada panas pasti. Wis sing hati-hati boloku ya, sing arep budal ngopi, mulai ngopi, budal kerja mulai kerja. Karena akeh sing kerjane ngoro iki ya. Sing ngarep nang ngoro, sing teko ngoro mulai kerja sing hati-hati bolo. Besok lewat Bedakas ngono ya. Oke, ana pekerjaan juga. Oke ya. Akeh sing mbobol ning kene iki mbok dalane nang ndi iki nek mbobol ning kene iki. Metune ning ndi ndak paham iki nek mbobol kene. Aku durung tahu soalnya boloku yo ya. Bu metune ning ndi lho, akeh ana sing balik ya kan, ana sing balik, ana sing terus, ana sing ragu-ragu terus tagak iki. Nek terus wedi kecemplung. Nek balik kok agak doan. Wis pokoke sing hati-hati ya, sing arep budal kerja mulai kerja, budal ngopi mulai ngopi boloku. Wis ngono ae boloku ya.